Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinar tanpa bagio rahayu wilujeng. Nuwun kawula nuwun. Dumateng para sesepuh bini sepuh duwe naji sepuh. Ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi kebak ing mlebeng pamawos. Para kiai para alim ulama ingkang tansah sigrak cancingan ndhawur dening sarak ingkang tansah kita semak sedaya lampah saha tindak. Para pangemban pangbating praja satriyaning negari minangka pandham-pandhaming sagung kawula dasih ingkang tansah sami membangun karna tiasing sasama ingkang satuhu kinabekten panjenenganipun Bapak Rigo Gotrah kala wangsa ingkang tuhu kinurmatan sumrambah dumateng para lenggah kakung Swana Putri ingkang satuhu bagya mulya pantes lamun to sinudarsa. Pinanggihan kalian seniman seniwati papat songo campur sari ingkang kepara siang punika netepi reh tinimbalanipun Bapak Rigo Dalah Gotrah kala wangsa kinen paring panyengkuyung anggenya kagungan kersa kanthi ngaturaken tetembangan-tetembangan mugia saged damel jampinipun sayah panjenengan. Ananging saderengipun jumbuh kalian kuncaraning bangsa ingkang linambaran agunging Pancasila. Semoga kita sedaya tansah pinungku puja handing kula mustaka mustikaning jiwa munggo. Maring sahapada Gusti Kang Maha Agung. Wontenipun ari kalenggan siang punika kula panjenengan sedaya taksih kaparingan berkah romen taksih wilasa saengga taksih saged hanjenengi saha hangastreni niat kajat saking njenenganipun Bapak Rigo Dalah Gotrah kala wangsa anggenya netepi darmaning asepuh Amiwaha Putra Mahargya tampi kirapipun monang minanganten utawi ngunduh kemanten Mas Bagus Dadang Yuda Aris Munandar kalian Mbak Yu Iis Nurhalisyah. Mugia samudaya kalampah jumbuh ingkang samya ginayuh rahayu ingkang samya tinemu raharja ingkang samya kasedhi. Boten kata lumpen selawat dunya salam kita sakunjuk dumateng jampi mustikaning jagat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pangangkah mugia wonten alam donya menika kula panjenengan pikantuk berkah barokahipun wondene benjang wonten ing yaumul kiamah pikantuk syafaat tuwin pembelaanipun. Sangyaning para tamu para lenggah kakung Swana Putri ingkang satuhu dahat kinurmatan. Kadang seniman seniwati papat songo campur sari ingkang kepara siang punika sowan merak pradapa wonten ngarsa panjenengan ing pangangkah sepida malih mugia saged katampi kanthi suka rena ing penggalih mugia saged dadosaken swasana sasana ingkang regeng gayeng salebetipun anggen panjenengan kagungan niat kajat panjenenganipun Bapak Rigo Dalah Gotrah kala wangsa hamurwani pisuwanan kula sakadang kajumenengaken wonten Tri Pustaka Swarawati Widyawati ingkang badhe paring panyengkuyung asung lelipur. Dari sebelah kanan Silvi Gemoy. Ayo jumeneng. Nduk. Kalajengaken Widyawati Swarawati ingkang angka kalih katuran jumeneng ing jenenganipun Mbak Yu Emilia. Semoga wonten Widyawati ingkang angka 3 Mbak Yu Seviana jumeneng nang sampun kajumenengaken Tri Mustaka utawi 3 Swarawati Widyawati ingkang badhe asung lelipur wonten ngarsa panjenengan kanthi menika kanthi wasan bismillahirrahmanirrahim kapurwakanan pisuwanan kula sakadang papat songo campur sari oh artisnya minangka